ha hu ha hu ha hu ha hu ha. Lek jaluk godhong. Yo, godhong apa sih? Godhong iki lho. Nah, ini apa godhong ini iki, Bro? Nah, apa godhong ini iki? Godhong nongko iki bolo jenenge. Jenenge godhong nongko ya to. Kurang iki kudu dipeki. Kudu dipeki. Anak lah. Godhong itu lho, wis oleh godhong nongko iki. Oleh godhong nongko iki. Sapa sing tau dulinan ini iki lho? Sing tau dulinan ini apa? Coba komen nang isor iki lho. Coba komen ning isor bro. Permainan zaman dahulu iki bro. Iki dolanan pas rokane HP iki ngene iki, Bro. Dolanan pas ngene HP iki ngene iki. Berarti nek tahu dolanan ini bolo, berarti masa kecilmu bahagia. Nek tahu dolanan ini berarti masa kecilmu bahagia berarti.
permainan jadul. Tapi ngene iki biyen seneng bolong ngene iki. Iki dolanan iki biyen seneng pisan. Soale biyen iku urung ana HP bolong. Biyen iku urung ana HP. Nah, wis dadi bolong iki. Wis dadi bolong. Arek masang tok. Nah. Huha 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 huha. Nah, wis dadi bolong. Saiki umurmu wis pira bolo sing tau dulinan godhong nangka ngene iki digawe ngenekan terus engko iso digawe ngenekan barang kae. Wis saiki umurmu wis pira bolo? Coba komen nang ngisor iki bolo. Ojo lali di-subscribe channel Momo Wahyu. Di-subscribe, like, komen dan juga share bolo-bolo ya. Ben semangat yang gawe konten zaman dahulu. Oke bolo-bolo, matur suwun.